Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Alhamdulillah boten kesupen monggo kita sami ngunjukaken puji lan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten nikmat dumateng kita sedanten. Saya nikmat sehat, nikmat Islam, nikmat iman, nikmat kesempatan lan nikmat-nikmat sanesipun ingkang boten kapetang. Sehingga krana nikmat-nikmat kasebat wonten ing dalu menika kita saged makempal malih manunggal wonten ing majelis ilmu ingkang minulya menika. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring dumateng kita ilmu ingkang bermanfaat. Salajengipun shalawat lan salam mugi katepaken dumateng Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ugi dumateng para keluarganipun, sahabatipun lan para panederekipun dumugi dinten akhir sakmangke. Bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek kaum muslimin jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Insyaallah wonten ing kesempatan dalu menika kita badhe nglajengaken pangaosan kita ngaturaken kitab tauhid lan wonten ing dalu menika kita badhe ngaturaken inggih menika bab minal imani billah as-sabru ala aqdarillah. Bab termasuk iman marang Allah yaiku sabar marang takdire Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Temtunipun nalika kita gesang wonten ing donya menika kita mesti badhe manggihi patoben. Arupi napa kathah napa menika musibah lan sapiturutipun. Kagem ngadepi musibah-musibah kasebat temtunipun kita mbetahaken napa sabar. Sabar datang musibah-musibah menika amargi menika takdiripun Allah Subhanahu wa taala. Sampun dipun temtokaken Allah. Menika ingkang dipun kersakaken Allah Subhanahu wa taala. Sampun dipun tetepaken Allah. Saderengipun Allah nyiptakaken langit, saderengipun Allah nyiptakaken bumi sedantenipun sampun dipun tetepaken. Termasuk musibah ingkang kita tampi. Menika sampun dipun tetepaken Allah, sampun dipun takdiraken Allah. Pramila kita kedah sabar. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah. Menapa ingkang dipun maksud sabar menika? Ingkang dipun maksud sabar inggih menika al-habsu. Inggih menika nahan. Nahan saking napa? Nahan saking perkawis-perkawis ingkang boten dipun keparengaken. Perkawis-perkawis ingkang boten wonten manfaatipun. Contonipun napa? Contonipun nalika kita nampi musibah lajeng nangis ngelur-ngelur bengok-bengok nyuweki klambi lan sapiturutipun. Kita tahan badan kita ampun ngantos nindakaken ingkang kados mekaten menika. Menika ingkang dipun wastani sabar. Nggih. Lajeng ingkang naminipun sabar menika wonten werni 3.
Sabar menika wonten werni 3. Ingkang sepisan inggih menika as-sabru 'alal ma'mur. Inggih menika sabar dhateng perkawis-perkawis ingkang dipun dawuhaken Allah. Sabar nalika nindakaken salat. Nindakaken salat menika mbetahaken kesabaran napa mboten? Mbetahaken kesabaran. Menawi mboten sabar kita mboten saged nindakaken salat menika. Napa malih salat subuh jamaah wonten ing masjid gek lagi musim adem udan malih. Kinten-kinten pripun? Aurat menika. Pramila supados kita saged nindakaken ibadah dawuhipun Allah menika kita kedah napa? Sabar. Menika sabar ingkang sepisan. Lajeng ingkang nomor kalih inggih menika as-sabru 'alal mahdzur. Inggih menika sabar dumateng perkawis-perkawis ingkang dipun awisi Allah Subhanahu wa taala. Sabar dumateng perkawis-perkawis ingkang dipun larang. Nebi menapa kemawon ingkang dipun larang Allah Subhanahu wa taala. Mekaten ugi menika ugi mbetahaken kesabaran. Kita nebi perkawis-perkawis ingkang dipun haramaken. Wonten tiyang ingkang kempal gadah rencang, tiang-tiang ingkang remen mabuk-mabukan. Lajeng piyambakipun badhe ninggalaken menika. Temtunipun menika mboten gampil. Menika ingkang werni kalih sabar nalika ninggalaken awisan-awisanipun Allah. Lajeng sabar ingkang nomor 3. Nah menika ingkang dipun aturaken wonten dalu menika inggih menika as-sabru 'alal maqdur. Inggih menika sabar dumateng menapa ingkang sampun dipun takdiraken Allah. Inggih menika arupi musibah-musibah ingkang aurat ingkang boten ngremenaken kita. Kita kedah sabar. Kanthi napa? Kita tahan badan kita ampun ngantos kok lajeng sambat ngresula lisan kita napa nedahaken bilih kita menika mboten ridha, mekaten ugi badan kita ugi nindakaken perkawis-perkawis ingkang mboten wonten manfaatipun. Kados napa naboki pipi, njambaki rambut lan sak piturutipun. Kedahipun ingkang kados mekaten menika dipun tebi. Nggih. Salajengipun bapak-bapak, ibu-ibu sedherek-sedherek kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah. Tiyang nalika ngadepi musibah menika wonten mapinten-pinten bentuk. Terus tiyang menika nalika ngadepi musibah, nalika nampi musibah, anggenipun nyikapi kados pundi menika wonten sekawan. Ingkang sepisan inggih menika al-jaza. Inggih menika ingkang gresula sambat mboten saged nampi musibah kasebat. Lisanipun muring-muring nesu-nesu amargi musibahipun menika. Mekaten ugi napa anggota badanipun nggih nindakaken perkawis-perkawis ingkang mboten wonten manfaatipun. Menika ingkang sepisan lan ingkang kados mekaten menika hukumipun haram. Mboten dipun keparengaken. Menika ingkang sepisan. Lajeng ingkang nomor kalih inggih menika as-sabru. Ngadepi musibah lajeng napa? Sabar. Menika jenis ingkang nomor kalih. Dan menika hukumipun wajib. Dados nalika kita nampi musibah napa kemawon wajib napa? Sabar. Nah, ini menika wajib sabar, mboten pareng kok kita ngresula sambat lajeng muring-muring nesu kalih sinten? Ingkang paring musibah sinten? Allah. Berarti menawi kita duka nalika nampi musibah sami kemawon kita duka mboten saged nampi menapa ingkang sampun dipun tetepaken Allah. Pramila menika mboten dipun keparengaken. Ingkang wajib nggih menika kita sabar. Nggih.
Menika ingkang nomor kalih. Ya. Lajeng ingkang nomor 3 ingkang tingkatipun langkung inggil tinimbang sabar inggih menika ridha. Terus mboten namung sabar ananging ridha. Ridha dhateng musibah menika. Amargi mangertos menika ingkang nemtokaken inggih menika Allah. Mangertos bilih menika ingkang ngersakaken Allah. Pramila piyambakipun ridha. Nggih. Nah, menika tingkatanipun langkung inggil tinimbang namung sabar. Menawi sabar menika piyambakipun sabar ananging kepengin menawi kahananipun menika mboten kados mekaten. Nek iso ya aja ngene. Menika sabar. Tesih sabar tingkatanipun. Mboten gresula, mboten sambat. Menika sabar. Ananging menawi ridha menika nggih sampun ridha, nggih nampi menapa kemawon kahananipun. Musibah ingkang dipun panggihi menika piyambakipun nampi menika. Nggih, menika napa ridha. Lajeng ingkang nomor sekawan, bentuk ingkang nomor sekawan tiyang ingkang ngadepi musibah ingkang paling inggil inggih menika asyukuru. Napa? Syukur. Nampi musibah kok malah syukur. Nah, menika tingkatan ingkang paling inggil. Nah, kok saged ngantos mekaten? Amargi tiyang menika mangertos bilih nalika Allah paring musibah lajeng piyambakipun menika saged sabar ngadepi musibah kasebat. Nah, piyambakipun badhe pikantuk keutamaan ingkang kathah. Pramila napa piyambakipun nampi musibah ananging akhiripun piyambakipun pikantuk mapinten-pinten kesaenan. Pramila lajeng napa bersyukur. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah, kinten-kinten kita ingkang pundi? Menawi kita nampi musibah kinten-kinten kita termasuk golongan ingkang pundi? Setunggal kalih tiga napa sekawan? Sekawan alhamdulillah. Ingkang bahkan ampun ngantos termasuk ingkang nomor setunggal. Paling boten nggih ingkang nomor kalih ingkang sabar. Syukur-syukur saged ridho, syukur-syukur malih saged syukur. Nah, menika ananging awrat menika. Menawi namung dipun aturaken nggih gampil. Ananging dipun praktekaken awrat. Menika napa? Gedang awah pakel. Omong gampang, nglakoni ini angel. Nah, semenika. Nggih jarkoni iso ngujar ora iso nglakoni. Terus menawi namung dipun ngendikaken dipun aturaken gampil, sabar, napa syukur, ridho. Ing praktekipun mboten gampil. Nggih. Terus menika wonten sekawan tingkatan menika. Nggih, wonten sekawan tingkatan menika nggih paling mboten nggih menika kita usahakan nggih menika wonten tingkatan ingkang sabar. Ampun ngantos kok menika ingkang sepisan nggih menika mboten saged nampi musibah menika. Nggih. Salajengipun bapak-bapak, ibu-ibu jamaah kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah. Menawi kita pikantuk musibah lajeng kita saged sabar, menika kita badhe pikantuk keutamaan kesaenan ingkang kathah. Antawisipun napa? Antawisipun Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Ma utiya ahadun ata'an khairan wa ausa minas sabri." Ma utiya ahadun, ora ana wong kang diwenehi ata'an karunia kang khairan luwih becik wa ausa lan luwih jembar minas sabri tinimbang sabar. Dados nalika kita dipun paringi Allah Subhanahu wa taala lan kita saged sabar menika krana Allah Subhanahu wa taala ingkang paring pitulungan kagem kita sehingga kita saged sabar. Nalika kita dipun paringi kesabaran saking Allah Subhanahu wa taala,
menika karunianipun Allah, peparingipun Allah Subhanahu wa taala ingkang ageng sanget. Antos Nabi ngendikan apa? Mboten wonten ingkang langkung sae lan ingkang langkung jembar tinimbang sabar menika. Nah, terus menika keutamaanipun sabar nggih. Mekaten ugi nate dipun ngendikaken Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Piyambakipun ngendika wajadna khaira aishina bis sabri. Kita ya menika para sahabat. Kita menika manggi saenipun gesang kita bis sabri ya menika kanthi sabar. Ya menika para sahabat rumiyin manggi gesang ingkang sae ya menika kanthi napa? Sabar. Terus menika nedahaken napa menawi kita saged sabar wonten ing pagesangan kita termasuk nalika kita ngadepi musibah, insyaallah kita badhe pikantuk gesang ingkang sae. Nggih menika. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah lan kathah dalil-dalil ingkang nedahaken keutamaan sabar. Ngantos Imam Ahmad menika ngendika zakarallahu as-sabra fi tis'ina mawdi'an. Allah menika nyebataken perkawis sabar menika wonten ing dalam Al-Qur'an fi tis'ina mawdi'an. Wonten ing 9 dosa papan. Wonten ing Al-Qur'an. Terus menika nedahaken apa? Nedahaken keutamaan saking sabar. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah, salajengipun nalika kita nampi musibah, menapa ingkang kita ucapaken? Ya. Nalika kita nampi musibah ingkang kita ucapaken, nggih menika kados ingkang dipun ngendikaken Allah Subhanahu wa taala, alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya, menika tiang-tiang ingkang nalika nampi musibah pikantuk musibah sami ngucapaken napa? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya, ulaika alaihim shalawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Menawi tiyang menika nalika nampi musibah lajeng ngucapaken inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anging temtunipun menika mboten namung ucapan wonten ing lisan. Nggih dipun mangertosi maknanipun, maksudipun napa? Inna lillahi, kita menika kagunganipun Allah, wa inna ilaihi rajiun, dan kita sedanten menika badhe kundur wonten ing ngarsanipun Allah. Terus menika kita ngakeni bilih kita menika kagunganipun Allah, sedantenipun menika kagunganipun Allah, keluarga kita kagunganipun Allah, bondo kita kagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila menawi wonten ingkang dipun pendhen Allah kados pundi? Nggih kathahipun kita sabar, kita saged nampi, kita ridho. Kita gadah napa bondo, arta lajeng kok ical. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sedantenipun kagunganipun Allah. Ya, lajeng wangsul dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ya. Pramila menawi kita estu mangertos maknanipun, insyaallah sedantenipun menika dados enteng. Sedantenipun menika dados enteng. Nggih. Mekaten ugi antawisipun ingkang dipun waos inggih menika ndonga ingkang dipun ajaraken Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napa donganipun? Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Menika donganipun Nabi sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun ajaraken Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salamah nalika mireng napa hadis menika, mireng donga menika, terus Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika sinten kemawon tiyang ingkang nampi musibah lajeng ngucapaken donga menika, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, tiyang menika badhe dipun
paringi ganjaran Allah Subhanahu wa taala krana musibah kasebat lan dipun paringi lelintu ingkang langkung sae. Allahumma duh Allah ujurni fi musibati. Mugi panjenengan paring ganjaran wonten ing musibah kula menika. Wa akhlif li khairan minha lan mugi panjenengan paring lelintu khairan minha ingkang langkung sae. Menika nyuwun dumateng Allah napa supados dipun paringi ganjaran krana musibah kasebat lan supados dipun paringi lelintu ingkang langkung sae. Nabi nerangaken bilih tiyang ingkang nampi musibah lajeng maos donga menika mesti Allah badhe paring ganjaran lan dipun paringi gantos lelintu ingkang langkung sae. Ummu Salamah mireng hadis menika. Lan nalika Ummu Salamah menika pikantuk musibah napa menika? Garwanipun seda. Sinten garwanipun Ummu Salamah? Abu Salamah. Nah, nalika Abu Salamah menika seda, Ummu Salamah kemutan hadis menika. Kemutan hadis menika lajeng dipun waos innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Sak sampunipun maos donga menika lajeng batin. Wah, kira-kira apa iki gantine sing luwih apik. Napa? Akhiripun Allah nggih paring gantos, paring lintu ingkang langkung sae napa? Nggih menika dipun garwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Garwa ingkang langkung sae tinimbang garwa saderengipun. Terus menika bukti nyata bila Allah Subhanahu wa taala napa badhe paring lintu ingkang langkung sae. Nah, menawi kita nampi musibah lajeng ngucapaken donga menika. Pramila ampun kesupen menawi kita nampi musibah napa kemawon. Napa menika kecelakaan dawah napa menika artanipun ical ampun kesupen kita ngucapaken menika innalillahi wa inna ilaihi rajiun Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Nggih. Ya salajengipun Bapak Ibu sedherek kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah. Wonten pinten-pinten dalil ingkang dipun terangaken wonten mriki kaitan kalian sabar dumateng takdiripun Allah. Ingkang sepisan nggih menika pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing surat At-Taghabun ayat 11. Allah Subhanahu wa taala ngendika wa may yu'min billahi yahdi qalbah. Wa may yu'min billah lan sapa wong kang iman marang Allah yahdi qalbah mongko Allah bakal paring pitutuh qalbah marang atine. Ya. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah, wonten ing awal ayat Allah Subhanahu wa taala ngendika ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Ma asaba min musibatin ora ana musibah kang menimpa. Mboten wonten musibah ingkang ngingingi kita illa bi idznillah kejaba kanthi izin saka Allah. Artosipun apa? Sedanten musibah menika krana takdiripun Allah Subhanahu wa taala. Sampun dipun tentakaken Allah Subhanahu wa taala. Innallaha kataba maqadira kulli syai'in. Satemene Allah iku nulis netepake takdire kabeh perkara. Terus wonten ing donya menika sedanten perkawis ingkang wonten ing donya menika pinten 50.000 taun. Saderengipun Allah nyiptakaken langit lan bumi. Sedantenipun sampun dipun tetepaken Allah. Lajeng napa Allah ngendika wa may yu'min billah lan sapa wong ingkang iman marang Allah. Maksudipun nggih menika napa? Iman bilih musibah menika krana takdir saking Allah, ketentuan saking Allah. Allah ingkang ngersakaken
yahdi qalbah, mongko Allah bakal paring pituduh kanggo atine. Maksudipun apa? Nah, injih menika Allah paring pituduh kagem atinipun sehingga piyambakipun saged sabar. Mboten gresula, mboten nesu-nesu, mboten muring-muring, mboten ngamuk krana musibah kasebat. Bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah. Lajeng qala Alqamah ngendika, Alqamah menika salah setunggalipun tabi'in, generasi sasampunipun sahabat. Lan Alqamah menika lahiripun nggih menika wonten ing zaman gesangipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ananging dereng nate kepanggih kaliyan Nabi, sehingga mboten termasuk sahabat, ananging termasuk tabi'in. Amargi namung kepanggih kaliyan para sahabat, mboten kepanggih Nabi. Alqamah ngendika nalika nerangaken ayat menika, huwar rajulu tusibuhu almusibatu faya'lamu annaha min indillah fayarda wa yusallim. Maksud ayat menika miderek pangandikanipun Alqamah ya menika huwar rajulu, iki ana wong kang tusibuhul musibah, kang kena musibah. Terus wonten tiyang ingkang nampi musibah, faya'lam banjur dheweke ngerti annaha menawa musibah iku min indillah, saka ngarsane Allah. Terus piyambakipun mangertos bilih musibah menika saking ngarsanipun Allah. Fayarda banjur dheweke ridha wa yusallim lan pasrah. Lan pasrah menika nerangaken napa maksudipun wa may yu'min billah. Sapa wong ingkang iman marang Allah, maksudipun wonten tiyang ingkang nampi musibah, lajeng mangertos bilih musibah menika saking Allah, lajeng piyambakipun ridha lan pasrah dhateng ketentuanipun Allah, mboten gresula, mboten muring-muring. Menika ingkang dipun maksud wa may yu'min billah yahdi qalbah. Menika ingkang badhe dipun paringi pitedah atinipun nggih menika tiyang ingkang kados mekaten nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek-sedherek kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah, dados wonten ing ayat menika Allah Subhanahu wa taala nerangaken sinten kemawon ingkang nampi musibah, lajeng piyambakipun mangertos bilih musibah menika miderek takdiripun Allah, lajeng piyambakipun menika ngarep-arep ganjaran saking musibah kasebat, lan pasrah dumateng Allah, pasrah dumateng takdir ingkang sampun dipun tetepaken Allah. Tiyang ingkang kados mekaten menika ingkang badhe dipun paringi hidayah pitedah Allah Subhanahu wa taala. Lajeng Allah badhe paring gantos, paring lelintu saking perkawis donya ingkang ical krana musibah kasebat dipun paringi gantos ingkang langkung sae. Saking ayat menika kita saged mendhet pelajaran antawisipun nggih menika ayat menika nedahaken fadilatus sabri ala aqdarillah al-mu'limah kal masaib. Ayat menika nedahaken keutamaan tiyang ingkang sabar dhateng takdiripun Allah ingkang boten ngremenaken kados dene musibah-musibah menika. Ayat menika nedahaken apa? Keutamaan tiyang ingkang sabar nalika ngadepi takdiripun Allah. Napa keutamaanipun? Yahdi qalbah, badhe dipun tuntun Allah, badhe dipun paringi hidayah Allah Subhanahu wa taala, dipun bimbing Allah Subhanahu wa taala, sehingga lampahipun dados sae. Salajengipun pelajaran sanesipun nggih menika anna sabra sababun li hidayatil qalbi. Bilih ingkang naminipun sabar menika dados sebab. Dados sebab napa? Li hidayatil qalbi, pikantuk hidayahipun ati kita. Terus menawi kita pengen pikantuk hidayah saking Allah Subhanahu wa taala, kita kedah napa? Sabar. Sehingga menawi tiyang sabar menika ngertos menapa ingkang kedah dipun tindakaken. Ngertos menapa ingkang kedah dipun tilar. Menika tiyang ingkang sabar. Benten menawi mboten sabar. Nalika nampi musibah lajeng napa mboten saged nampi muring-muring.
ngantos napa nendangi macam-macam, tanganipun nggih gepuki macam-macam, lisanipun nggih muni-muni, muring-muring sak piturutipun. Nah, nika amargi mboten sabar. Amargi mboten benten tiyang ingkang sabar. Dipun paringi pitulung Allah Subhanahu wa taala. Nggih nika. Nggih salajengipun pelajaran sanesipun nggih menika annal hidayata min sawabis sabiri. Bilih hidayah menika termasuk salah setunggal piwales kagem tiyang ingkang sabar. Ya, piwales kagem tiyang ingkang sabar nggih menika pikantuk hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ya kita lajengaken dalil ingkang nomor kalih wa fi sahih Muslimin wonten ing sahih Muslim an Abi Hurairah saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngendika isnatani fin nasi isnatani ana rong perkara fin nasi kang ditindakake menungso huma bihim kufrun. Nah, rong perkara iku tuk termasuk kekafiran, termasuk kekufuran. Ata'nu fin nasab, nah, yaiku ata'nu ngelek-elek fin nasab keturunan, wan niyahah lan niyahah. Niyahah nggih menika bengok-bengok alal mayyiti marang mayit. Ya menika nalika wonten sederekipun keluarganipun ingkang seda lajeng mboten saged nampi. Mboten sabar, mboten saged nampi, akhiripun apa? Bengok-bengok, ngelur-ngelur, nangis ngelur-ngelur, gulung-gulung ngantos napa? Kadangkala njambai rambut, ngaploki pipinipun piyambak, pakaianipun dipun suwek-suwek. Nah, menika termasuk bentuk niyah atasipun apa? Meratap nggih. Meratap napa basa Jawanipun nika. Meratap menika. Nah, terus menika Nabi sallallahu alaihi wasallam menika nerangaken bilih wonten ing sak tengah-tengahipun umat menika tesih wonten kalih kebiasaan ingkang menika termasuk kekufuran. Ingkang boten sami dipun tinggalaken kejawi tiang-tiang ingkang dipun paringi hidayah Allah, dipun slametaken Allah saking perkawis menika. Terus menika mesti wonten kalih perkawis menika wonten, lan kalih perkawis menika termasuk kekufuran. Napa menika ingkang sepisan nggih menika ata'nu fin nasab, mencela ngelek-elek nasab. Ngelek-elek napa nasab. Wah kaiki anake sapa to? Wah anake Pak Fulan. Pak Fulan iki mbiyen kok ngene. Nah, dipun elek-elek. Nah, menika mboten dipun keparengaken. Nah, termasuk nggih menika ngelek-elek napa menika sukunipun. Suku Jawa, suku Madura, wah Madura, suku napa meleh Dayak lan sak piturutipun. Nah, menika mboten dipun keparengaken. Menawi ingkang awon menika pribadipun, ampun lajeng kok sedantenipun dielek-elek. Amargi ingkang naminipun suku golongan menika macam-macam, wonten ingkang sae, wonten ingkang awon. Lajeng ingkang nomor kalih termasuk perkawis ingkang boten dipun tinggalaken tiyang ingkang menika termasuk kekufuran inggih menika an-niyahah. Bengok-bengok nalika nampi musibah. Mboten saged nampi musibah kasebat. Nah, menika mboten dipun keparengaken. Terus menika termasuk bentuk kekufuran. Ananging senadyan menika termasuk bentuk kekufuran, napa tiyang ingkang nindakaken menika lajeng dados kafir? Temtunipun mboten. Mboten mesti tiyang ingkang nindakaken salah setunggal bentuk napa kekufuran lajeng
termasuk kafir ingkang medal saking Islam. Ananging ingkang dipun maksud kafir wonten niku menika kufrul asghar. Kafir ingkang alit, ingkang boten ndadosaken tiyang menika medal saking Islam. Ananging menika termasuk dosa ageng. Termasuk dosa ageng. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah. Saking hadis menika kita saged mendhet mapinten-pinten pelajaran antawisipun inggih menika tahrimun niyahah. Hadis menika nedahaken dipun haramaken niyahah meratap. Terus meratapi mayit. Wa annaha min khisalil kufri wa minal kabair. Menika termasuk tumindak kufur. Wa minal kabair lan termasuk dosa ageng. Napa sebabipun? Amargi tiyang ingkang meratap menika mboten saged nampi menapa ingkang sampun dipun takdiraken Allah. Dipun takdiraken Allah keluarganipun wonten ingkang sedo. Lajeng piyambakipun meratapi gelur-gelur, antos guling-guling lan salajengipun. Nika nedahaken piyambakipun mboten sabar, mboten saged nampi musibah kasebat. Tiyang ingkang kados mekaten menika termasuk saking sekawan golongan ingkang sampun kita sebataken menika termasuk golongan ingkang sepisan. Jadi menika ingkang mboten saged nampi musibah kasebat. Nggih, salajengipun hadis menika ugi nedahaken wujubus sabri. Hadis menika nedahaken wajibipun sabar. Amargi li annahu idza hurimat an niyahatu dalla ala wujubi dhiddiha wa huwa as-sabr. Amargi wonten hadis dipun terangaken ya menika dipun haramaken niyahah. Niyahah meratap menika dipun haramaken pramila kosok wangsulipun sabar menika hukumipun wajib. Wajib. Ya, salajengipun anna minal kufri ma la yanqul 'anil millah. Pelajaran sanesipun nggih menika wonten saperangan sifat kufur menika ingkang boten dadosaken tiyang menika medal saking agami. Contonipun menika sifat kufur menika tiyang ingkang ngelek-elek nasab, tiyang ingkang meratap. Menika termasuk tumindak kufur ananging boten dadosaken medal saking Islam. Ananging menika termasuk dosa ageng. Terus wonten ingkang kados mekaten menika. Contonipun Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika sibabul muslim fusukun wa qitaluhu kufur. Merangi mateni tiyang muslim menika kufrun, kafir, tumindak kafir. Napa lajeng tiyang ingkang mejahi tiyang sanes menika lajeng kafir medal saking Islam? Ya mboten. Amargi kan dipun maksud kufur wonten mriki ya menika kufur ingkang alit, ingkang mboten dadosaken medal saking Islam ananging termasuk dosa ingkang ageng. Terus menawi wonten dosa kok dipun sebat kufrun senadyan mboten termasuk kufur ingkang ngedalaken saking Islam ananging menika termasuk dosa ageng. Nggih. Kita lajengaken dalil ingkang nomor 3. Walahuma an ibni Mas'udin radhiyallahu anhu marfu'an. Lan diriwayatkan Imam Bukhari dan Muslim saking sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu marfu'an ingkang marfu' nyambung dumugi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ngendika laisa minna dudu termasuk golongane awake dhewe. Menika ancaman nggih. Menawi Nabi ngendika laisa minna dudu termasuk golonganku, golongane awak dhewe. Menika termasuk ancaman saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sinten ingkang boten termasuk golonganipun Nabi? Man darabal khudud. Sapa ingkang napa menika? Nabok-nabok pipi. Wa syaqqal juyub lan nyuwek-nyuwek klambi. Senalika napa nampi musibah mboten saged nampi musibah kasebat lajeng
pipinipun piyambak dikaploki. Lajeng napa pakaianipun dipun suweki. Wada'a bid'awal jahiliyah, lan menyeru dengan seruan jahiliyah. Semenika miderek pangandikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiyang ingkang nindakaken perkawis-perkawis kasebat menika napa boten termasuk golonganipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, ingkang sepisan menika tiyang ingkang ngaploki pipi nalika nampi musibah boten saged nampi musibah kasebat antos napa ngaploki pipinipun piyambak, naboki pipinipun piyambak, lajeng nyuweki pakaianipun piyambak, lajeng bengok-bengok menyeru kados dene seruanipun jahiliyah. Ndongaaken awon cilaka menika napa dakwah jahiliyah. Dan sapirang ulama ngendika da'a bidakwal jahiliyah maksudipun menika niyah bengok-bengok ngelur-ngelur lan sak piturutipun ya. Menika mboten dipun keparengaken. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah. Terus wonten ing hadis menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngancam, paring ancaman sinten kemawon ingkang nindakaken perkawis menika mboten termasuk golonganipun Nabi. Ya. Amargi napa? Tiyang ingkang nindakaken perkawis-perkawis kasebat menika nedahaken bilih piyambakipun menika mboten saged nampi takdiripun Allah Subhanahu wa taala. Mboten sabar, mboten saged nampi takdiripun Allah Subhanahu wa taala. Nampa malih ngantos nindakaken perkawis ingkang saged membahayakan piyambakipun. Atas napa? Ngaploki pipi, njambaki rambut, nyakar napa kulitipun menika napa membahayakan awakipun piyambak. Mekaten ugi menawi ngantos nyuwek-nyuwek klambi, nendrangi barang-barang piring napa di oncalke menika napa ngrusak napa menyia-nyiakan harta. Kedahipun menika saged dipun manfaataken lajeng dipun risak. Terus menika pramila menika mboten dipun keparengaken. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek kaum muslimin yang dipun rahmati Allah, saking hadis menika saged kita mendhet pelajaran antasipun tahrimu at-tasakhut min qadarillah bil qawli awil fi'li wa anahu minal kabair. Hadis menika nedahaken dipun haramaken mboten sabar, mboten saged nampi takdiripun Allah. Saya menika awujud ucapan utawi awujud perbuatan. Awujud ucapan ya menika kados dene bengok-bengok, gelur-gelur. Lajeng arupi perbuatan ya menika kados menampar-nampar pipi, nyuweki klambi lan sak piturutipun. Menika dipun haramaken wa annahu minal qaba'id, lan menika termasuk dosa ageng. Menika termasuk dosa ageng, terus mboten perkawis ingkang remeh. Nggih. Lajeng hadis menika ugi nedahaken wujubus sabri indal musibah. Nggih menika dipun wajibaken sabar nalika nampi musibah. Dipun wajibaken sabar nalika nampi musibah. Nggih. Kita lajengaken dalil candhaipun nggih menika saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, inna idhamal jazaa'i ma'a idhamil bala. Sak temene gedene ganjaran iku gumantung gedene ujian. Terus Nabi sallallahu alaihi wasallam menika nerangaken bilih agengipun ganjaran, kathahipun ganjaran menika miderek napa agengipun ujianipun.
Ujianipun antawisipun nggih menika arupi musibah menika. Pramila salajengipun Allah ngendika, Rasulullah ngendika, innallaha ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum. Sak temene Allah idza ahabba qauman menawa tresna marang salah sawijining kaum ibtalahum, mongko Allah bakal paring ujian kanggo kaum iku. Nah, dados nalika Allah Subhanahu wa taala menika paring ujian menika mboten ateges kok Allah menika napa sengit. Mboten kok ateges Allah Subhanahu wa taala menika duka. Ananging menika pratandha bilih napa Allah Subhanahu wa taala menika tresna dhateng hambanipun. Lajeng Rasulullah ngendika faman radiya falahu ridha. Faman radiya mongko sapa wong kang ridha. Ridha dhateng napa? Datang ujian saking Allah antawisipun menika arupi musibah. Falahu ridha mongko dheweke oleh keridhaane Allah. Pikantuk ridha saking Allah. Sinten menika? Tiyang ingkang nampi musibah lajeng ridha. Nah, piyambakipun pikantuk ridha saking Allah Subhanahu wa taala. Ana ing kasa wangsulipun wa man sakhita lan sapa wong ingkang ora iso nampa dia menika mboten sabar, falahu as-sukhtu mongko dhewe oleh kamurkan saka Allah. Dados nalika piyambakipun menika nampi musibah kok lajeng malah napa duka, malah nesu-nesu muring-muring, mboten saged nampi musibah kasebat, mboten ridho dhateng musibah kasebat. Nah, falahu sukhtu. Nah, piyambakipun pikantuk napa? Kamurkan saking Allah Subhanahu wa taala. Menika musibahipun tumpuk undung. Pikantuk musibah menika sampun aurat. Lajeng dipun tambah napa? Pikantuk kamurkan saking Allah. Musibah tambah musibah. Menawi wonten ing peribahasa menika napa? Sudah jatuh tertimpa tangga, sampun dawah menika sakit tesih kembruan ondo. Monggo ondonipun saking wesi. Menika musibah ditambah musibah, rugi sangat yang ngatos mekaten. Terus mboten wonten napa badinipun babar blas. Mboten wonten kesaenipun babar blas tiyang ingkang gresula nalika nami musibah. Terus wajib ya menika sabar. Menika sabar datang musibah kasebat ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah, hadis menika nedahaken apa? Nedahaken bilih pratandha Allah Subhanahu wa taala menika tresna dhateng hambanipun, inggih menika Allah paring ujian. Nggih. Allah paring ujian. Dan menika ugi nedahaken apa? Hikmah saking Allah Subhanahu wa taala paring musibah. Wonten hikmahipun. Dados kita nalika nampi musibah napa kemawon ketahipun kita menika husnudzon dumateng Allah. Kita menika kedah husnudzon, nggadahi prasangka ingkang sae dumateng Allah. Oh, iki mesti Allah bakal paring hikmah apa iki. Mesti wonten hikmahipun menika. Terus musibah napa kemawon. Nah, menika mesti wonten hikmahipun. Nggih. Di salajengipun bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah, hadis menika kinetahaken bilih anal jaza' min jinsil amal. Bilih ingkang namipun piwales menika gumantung kalian amalanipun. Nah, Nabi ngendika, "Faman radiya falahu ridha." Tiyang ingkang ridha dumateng musibah ingkang sampun dipun tetepaken Allah, falahu ridha. Amalanipun ridha. Piwales saking Allah napa? Ridha ugi. Nah, pikantuk karidhan saking Allah Subhanahu wa taala. Anika sawangsulipun faman sakhita sapa wong ingkang murka, mboten saged nampi ngresula
dumateng musibah kasebat falahu sukhtu mongko dhewe oleh kamurkan saka Allah. Menika nedahaken apa? Bilih piwales saking Allah menika gumantung kalian amalanipun, sesuai kalian amalanipun. Lajeng mekaten ugi hadis menika nedahaken al-hatsu 'ala sabri 'alal masaib. Hadis menika ugi nedahaken anjuran supados sabar nalika ngadepi musibah. Lan mekaten ugi annal insana qad yakrahu syai'a wa huwa khairul lahu. Kadang kala wonten tiyang menika mboten remen kalian salah setunggal perkawis kamangka perkawis menika sejatosipun sae kagem piyambakipun. Wonten tiyang ingkang mboten remen kalian setunggal perkawis kamangka perkawis menika sejatosipun apa? Sae kagem piyambakipun. Contonipun menika musibah. Musibah menawi dipun tingali wabilih napa kita rumaos menika awan. Ananging wonten ing sakwingkingipun menika wonten hikmahipun. Wonten kesaenanipun napa menika menawi kita saged sabar, kita saged ridha, kita badhe pikantuk karidhan saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kita lajengaken dalil ingkang terakhir. Nah, inggih menika qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Idza aradallahu bi 'abdihi al-khaira 'ajjala lahu al-'uqubata fid dunya." Menawa Allah ngersakake marang hambane al-khaira kebecikan, ajjala lahu al-'uqubata, mongko Allah bakal nyepetake uqubah hukuman kanggo dheweke fid dunya ana ing donya. Nah, maksudipun apa? Tanda bilih Allah Subhanahu wa taala ngersakaken kesaenan kagem hambanipun, nggih menika Allah napa menyegarakan hukumanipun wonten ing donya. Wonten napa tiyang menika nindakaken maksiat lajeng kok pikantuk musibah. Ya, musibah menika hukuman saking Allah krana nindakaken maksiat. Nah, menika tanda kesaenan. Nah, tanda napa? Kesaenan bila Allah menika ngersakaken kesaenan langsung dipun hukum. Saengga napa? Saged ngguguraken dosa-dosanipun. Nah, aning kosok wangsulipun wa idza aradallahu bi 'abdihi syarra, lan menawa Allah ngersakake kanggo hambane iku asyarra keburukan, amsaka anhu bi dzambihi, mongko Allah nahan apa hukuman krana dosane hatta yuwafiya bihi yaumal qiyamah, nganti diwales mengko ana ing dina kiamat. Nah, dados menawi tiyang ingkang asring nindakaken maksiat kok aman-aman kemawon mboten nate nampi musibah, menika malah pratandha napa mboten sae. Dados sampun malah bungah waku tukang maksiat wae ora tau oleh musibah. Nah, malah napa bombong. Nah, mboten lara ingkang kados mekaten menika. Nah, dados tiyang menika dipun tumpuk-tumpuk, dosanipun dipun kendelaken kemawon mboten langsung dipun paringi piwales wonten ing donya. Nah, mangke wonten ing akhirat nembe dipun bales. Benten kalian tiyang ingkang dipun kersakaken kesaenan wonten donya nindakaken maksiat nindakaken dosa dipun paringi musibah. Napa menika musibahipun kesandung, napa musibahipun nabrak tembok, kejeduk, lan sak piturutipun menika musibah saged menika krana maksiat ingkang kita tindakaken. Allah paring musibah menika krana maksiat kagem ngguguraken dosa-dosa kita. Amargi ingkang naminipun napa dosa menika saged dipun guguraken krana musibah ingkang kita panggi menawi kita napa sabar. Ngantos menawi kita kecocok eri, menika saged ngguguraken dosa-dosa kita. Menika napa musibah saking Allah tujuanipun nggih menika kagem ngguguraken dosa kita supados enteng sak mangke wonten ing akhirat. Pramila menika pratandha napa kesaenan. Dados bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah, menawi
nalika kita ngadepi musibah kados ingkang sampun kita aturaken ketahipun napa kita nggadahi husnudzon prasangka ingkang sae kagem Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek ingkang dipun rahmati Allah, wabilih mekaten ingkang saged dipun aturaken wonten ing kesempatan dalu menika mugi saged bermanfaat lan kathah kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wassallallahu wassalamu ala nabiyyina Muhammad subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.